Anak nama. Ya. Video no. Video tuh kayak gini nih. Oke. Apa ngono to? Nang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goreng diri. Lagi malah kali channel Bang Rojak. Waalaikumsalam. Aku lek kocok gak nemu. Warahmatullahi wabarakatuh. Nang cetek. Oke, hari ini aku pengen masak dok ceplok itu pemirsa mangan Sek ora ngene. makan malam Makan sore. malam Sore menjelang malam. Malam iki buka. wis cedak no kene Oke. ketok no iki Oke, ketak kan. kameramene mak Urung panas. pakai wios aku mangan ambek endok Jemput dipir-pirno. Wis rong dibuk. Cuman kapok. ketis Namanya kurang guys. Iya. Blender. Namanya kurang. no Bisa dibakar wongko, jadi bakar. Dur, gitu ya, saja. Tung. Tapi main akhirnya mau hancur. Deng karena ternyambel berapa berkawan kalau goncang gak rata ya wajahnya gak wajane genine ini gak rata. bengi-bengi sih masaknya ya Terus hehehe sudah matang semangkone Iya. sik ning anu ora nek nganone semangkone ning kono piring mana ndi cukur iki cukur ilang keringe mae sambelku rupane kok ireng ya yang jeneng lombok cempling tapi ireng gitu iki sambelku bawang mbek keringe mae nyeplok endok ayo makan aku tak icik sih mulu awet yuk ya nih ngombene ya banyu es punya pakai banyu es bengi-bengi kamu beli es mana mana aku nyambel anu bawang kayak seneng cemplang sambil kurang enak itu minyak yuk nganggu Bismillahirrahmanirrahim. Kamera
diajak nang Buka. Iki makan malam iki suasanane malam-malam kok ngene iki pemirsa. Ki pinu sok kowe gak poso ah. Kami gak puasa. Iya. Di penku celorengan, Mak. Belah padang. Sambel bawang pedes. Ana WA. Tiung. Grup tiung. Ya. Pengumuman kagem ibu-ibu warga RT sekawan RW kalih besok pengambilan bantuan pangan wonten balai desa ingkang pikantuk nggih Bu diambil jam 8 besok tanggal 2 diambil jam 8 ingkang pikantuk kula wacake nggih Bu Nggih. sekedap Gemi Bakal lontong. Sukijah Sing tuku wedhus enake. Sulastri, Supaati anake bakal wedhus. Suwarni, mi cilik. Suwarmi, Wanti, anake Priyompong. Margilah, bojone Tikus Yoto. Jumini, anake Dijani. Jani, makane Jumini. terus Jais bakul beras. Mbah Bati, Basirah, Suyono, Suwarmi, Lemi Gede, Supartini bakul tempe, Sukarti Diti, Sujiah, Suharyanti, Etane Yeni Ika, Dwi Puji Astuti, wong anyar ki. Suyatin Mbah Ten. Hah? Marini? Iya. Saadah, omahe Jakarta. Saadah ki ora wong kene. Murah Murti Ningsih. Terus engko rumakno wae. Lanjut aku tak nonton pemirsa. Njen ta mangan. Kancane iki. Lanjut. Menenge to make pengen ngrungokno sing entuk-mantuk pura kok. Ya wis engko dilanjut di gak usah di Iya sih, ketok ning konten lah. Suwarti, Kandani. Sutari, Wae engko nek aku bar ngonten lagi mbok delok. Nani Sarniati. Zong. Sambel kue enak pemirsa. Enteki. Duh. Tak imbon neh. Ini iki sendirian sambel mentah yo mak aku tok. Jipuk neh. Ini cowek tak gone rene. Cuma lomboke nek 6. Bawangnya setengah tak kayak uyah micin mbek gula sithik tok. Goreng. Rasane wae enak ya. Mangan ngene. Entekno sego. Kering make wae enak. Tapi ngombe pedesen. Ini nek es ngene iki seger. Nek bengi ning kene iki jengklongnya akeh pemirsa.
ngono kae do ngumpul. Buat nyamuk ae ngantek gak mempan. Biyen zamanku biyen pas enek sapi yo didiang. Nggo diang sapi. Jadi damen niku dibakar, dibong lak bulke ngono kae. Malah sak omah bulken kabeh. Dinggo diang ben ra cokot jengklong. Biyen pae napa-napan sapi kan lagi bangun omah lagi pertama dicek ning ngarep. Walah diang ngono kae. Bulek kabeh ngantek klambine do sangit. Ya punya bengi ngene iki. Sambel tak gawe dhewe, tak pangan dhewe. Mari liyane dodoyane sambel sing legi-legi. Nah aku sambel bawangnya seneng. Iki mau orang ngonten. Dina uta lagi ngonten bengi. Kontene yo ngene iki gak sing dia biasa sesuk apa yang eksperimen. Sesuk paling eksperimennya mbok dinantikan aja. Gawe jajanan. What to say? Yang lagi mencari di mana Mas Rudi, Mbak, kok gak ngonten. Mas Rudi kembali kerja lagi dan aku di sini di rumah bareng Mak Pae. Jadi yo pengen wirawiri pemirsa ning Bojonegoro, soalnya kan wong tuaku yo ning kono. Tapi aku nek gak karo Mas Rudi gak wani dhewean. Terus wis ameh 7 wedi ning perjalananku. Kenapa-napa jadi ya nek tangan karo Mak paling cucian jelpoan ngono kuwi. Walah sedep ya. Ini rata ganjel gedang yuk urung cedep. Gedangnya ning kulkas. Ini gedang oleh negor Pak ning nguri omah. Gedang ijo. Rasane koyo sankis, gedang sankis ning Indomaret ngono wae. Wah, nek semangka iki lali aku. Mun lalapan semangka enak memang. Gitu nih. Gedang ngene iki ijo walau apik ning nguri omah. Diadai ning kulkas malah enak neh.
seenek ning guri rodok setengah mateng kok di dilebokno kulkasne ben anyep. Jadi gitu, Mas Rudi jarang masuk konten yo karena sudah berangkat kerja lagi. Yo ora tak syuting, mari kan yo ngono kuwi. Wonge apa? Rada alergi kamera kayak aku biyen. Nek saiki yo saiki aku yo rada alergi tapi wis rapati yo. Enak banget ini. Kenapa Mbak Rika gak melok Mas Rudi ae? Gak bisa, soalnya lagi hamil, aku bingung neng, aku melok Mas Rudi malah bingung wirawiri, aku boleh neh, metang tuwek aku boleh neh, ngono kae. Kesak. Wis ning omah ayam ngenteni lahiran. Jane yo pengen melak bojone pemirsa. Tapi yo piye neh. Bojone mergane iki pindah-pindah marai. Gak menetap. Dan muga-muga yo ndang iso omah-omah. Enak banget. Segone wis entek ning guri tantekna. Mae rauman ya mbek pae kok. Pae jane wis mangan saurunge. Terima kasih nggih. Sepirang menit. 15 7 menit 7 menit rolas mbok menengae mayo ya mungkin Aku cukup sekian, wedi ya. terima kasih. Aku dinek kleru ngomong. Wassalamualaikum Kalau warahmatullahi wabarakatuh. dinek kleru